Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bini sepuh yang alah yang kula mulyakaken gede. Hari ini kita barusan ngubungi ratan, ngukuri ratan karena ratane gatel. Halo bos, kamera belakang Baronko Jawa apa? Pantes wingi sahur langsung hilang jebul kebenet ya karena iki gak sengaja ngesut ya gak ngesut ya kamera biasa gini cuman nabrak iki cah cilik-cilik rokok lalang gilap ya ben tanah awake dhewe iki wong gilap. Alah dalane adoh bos, mau tanya gimana persiapan jawaban untuk ketemu surat di momen lebaran. Jawaban piye? Jawaban sensitif, pertanyaan sensitif. Contoh pertanyaan sensitif apa? Le kapan rabi kowe muni somben? Lah bakale wis enek calone kowe muni wis ngono. Karena kowe wis disediani karo Kang Maha Kuwasa iki jodoh ki telu, karek sing mbok pilih sing ndi ngono lho. Kapan rabi le somben le? Wis enek jodone ya sampun ngono. Nah, aku wangi mulai pendang golek. Oh. Ini peci apa dah wingko babat bos. Channel baru kalau channel family. Oke. Kalau channel 2 toh i. Sesuk. Oh sesuk. Lagi korek renek anune to ki, renek batune to. Aku SKC Kebon Sari Selatan. Oke. Hadir bos, siap. SKC tak parani nak Kebon Sari SKC Cinta Damai Black Bull Waalaikumsalam Primbal Kopiah Padah Kroto bos enak iki iki Pak Dik luweh mumbul sama tim tekek wong tulus akeh dungane. Oke makasih banyak. Oke gak apa Pak Dik kebenet kesempatan gede no akun yang baru pasti semua ada berkahnya. Oke 2 kali seminggu benrah apa iki ayo. Open gak dikira desain seumpama ditakut. Oke masuk. Kapan bojo 2? Natalino bagi-bagi 11.111 koin. Pesan, Minal Aidin wal Faizin, mohon maaf lahir batin Pak Dik sekeluarga. Oke. Tim TK dan sedulur SKEC. Jembut kecelup santen menawi luput nyuwun ngapunten. 00 ya. Mas Nat, sungkem pokok ya wes. Minal Faidin wal Faidin, nah aku duwe salah ya ngapuronan misal ya yes, gak enek salah ya Mas awake dhewe iki. Nah, pokoknya yang penting yo saling bermaaf-maafan itu bagus to terminal. Yo, SKT terminal ndi kae? Madiun. Terminal Madiun hadir Saimoyo. Oke, Baginda siap. Ya hikmahnya kon gempur konten gitu semangat konten. Oke aku pertama sudah tidak kebenet tapi isian konten tapi dipastikan konten yang aman siap. 00 Nur ya 00 adalah kosong. Ayo adu penalti lah halah kok welken ulo apa piye to lho kopi nyapa waduh grunjal iku makadam apa piye. Ya wong lanang nggone salah bos nak musuh wong itu bos nak wong itu nggone bener ngono lho. Pak Dik sami-sami Mas Nat. Oke siap. Coba lah iki apa to? Pom bensin bos mulai dari 0 ya. Oke SKC Tanjung. Tulung Agung hadir 0 bos. Mi peci apa bakiak bos. SKC duluan selawase. Mas Nat siap. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhana bukrata wa asila. La ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahilham. Kok sepi Kang padha ning ndi? Padha takbir bos keliling pola doe ngono lho. Angges.
Kuwi teng sapa? Delek Mas. Oh, tele Mas iki Mas. Lah kono muni kene udah muni bos awake dhewe iki. Ayo konten kliper ki, oke, kulot ora iso prank rinjing. Lah halo. DV00 semua ini channelmu nih bos, channelku turu bos, channelmu nang ndi. Malah ngantuk Pak Dik sampean takbir ngawur takbir ki Allahu Akbar hari kemenangan Mas. Allah Maha besar, Allah wong wudu diusahakan untuk bunga. Ngono. Karena kita sudah melalui 30 hari puasa pos foto ndek komunitas bil kena apa itu? Pas foto di komunitas Bile kena Pak Dewi wara-wara sebagai pindah teng Kulot Channel Family. Oke. Aku kelingan ben ae pas takbiran ndelok 80 ngono. Oh iya, lek takbir aku ndelok 80 gacor bos, pita suara langsung kelinting kok. Aku go ngerti. Bos piye carane aku ngerti. Tapi cara apa? Ceritane aku ngerti. Rasa cerita tiba-tiba bengok bos channelmu nang ndi? Channel kebenet bos. 12 hari. 14 hari. Bupan Nandit lho, ya lho. Kaji Wahab, 5 hari sampean bolong 5 kok. Ya, bolong 5. Lot bos Jarum meninggal gak ngelayat. Alah Jarum super apa? Jarum apa wi? Oh, kabeh demong ya, siap. Nanti neng TikTok, neng IG, neng Facebook. Kabeh media mui bos oke siap. Ya, arep turu mat. Pamit riyen Pak Dik lagi di perjalanan. Siap, Bah. Hati-hati di jalan. Jangan lupa Al-Fatihah, pokoknya selamat sampai tujuan. Tunggu dino Bah. Allah. Hati-hati di jalan, Taiwan hadir siap. Nggih, Bah. Gremet-gremet nak selamat. Alon-alon nek lakon. Lukman Maulana. Jadi kok sering kebenet Pak Dik gak ngerti bos karena kontennya yang ngono-ngono lho bos, ngawur-ngawur ngono kuwi karena ya wis. Hati-hati Bapak M ya, Kediri Timur hadir bos. Oke, Talino. Gremet-gremet yo keri tono maksudnya gremet nak pas macet masal ya santai aja pengen dhisik-dhisik ngono kuwi aja kesusu lah intine dalam perjalanan itu nyaman ngono lho, gak kesusu doyo-doyo. Gak oleh doyo-doyo teko omah ngundang menek kambil teko nggone bapak ngundang iki, ndang anu. Santai, maksudnya santai dalam perjalanan itu ning pikiran sing santai. Aja kemrungsung. Lah wi lho. Aja kemrungsung. Nggih Pak Dik dan kawan-kawan SKC Senusantara, siap, Bah. Ngono. Sapa sing mudik? Lip kok neng omah wae. Lip kok neng omah wae iki lagi mangan mulih iki lho, ndek mangan wis teko ratan. Oh, gak ngerti. Awe rene nak gak kowe ora iso mlaku. Musong wong kene. Ngono, bak ratan mi. Ya bos, harus sabar bos. 1000 gasalas. 1000 gasalas, wes. 1000 gasalas. Ya kemrungsung gaenan bos ae bos. Bab pertama udah bagus Pak SKC ora sepele. Siap. GDRX. Pokoknya GDRX adalah salah satu motivator. Gondrong Mas Natalino juga demit lagi culno wis arep diparani. Tak taleni neh. Iki lagi dicul tak taleni. Gua kecreki. Oh. Aku kena matut ning pasar Kelagan. Kuwi tenan berapa ning pasar Telagan tenan ora to? Loh, sewa ning SKC aku untuk menghormati dulur-dulur SKC wis sewa aku dikon manut. Ganti kostum aku. Ngono. Tembus bos, Misbah ning di Misbah lagi takbir. Sing penting sesuk iso tangi jam 6 aku.
Kalah rupa menang donga, kalah dut menang wirid, kalah pangkat menang tirakat, kalah kabeh merguru maneh. Rene merguru neh. Jemput pengawalan. Ning telagan gak macet. Macete adalah ning iki Krapyak. Tak buka tak singkirno. Oh, masuk tak. Neng moneng wae demite lagi diculke. Kuwi demit po. Begenten kuwi. Rasa turu lat aja ya turu, Bos. Lat it ping pindho po, Bos. Lat it ping pindho kuwi lho. Ping 7, Bos, Allahu Akbar. Jadi esok vlog. Wae bermanfaat tadi setelah salat Id langsung aku pasti kedua orang tua dulu, sret. Baru nyekar, Bos. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masa gitu sepi. Lu sepi teko kidul ya. La ilaha illallah Allahu Akbar. Sangune Pak Dik ardiin ning mah, Bos. Mau neng demit dulit ya. Alah-alah gare lesu, Bos. Aja takbiran, oke. 1000 budal. 1000 budal salat Id saiki ngawur iki. Omahku cedak sate binawa, Bos. Sing sampean paling tutup kae. Oh, sawah-sawah kayak binawa lor dalan iki, Mas. Oke, SKT Cinta Damai. Siap. Mana derkuku akeh gak, Mas? Jelaskan kopiah besek bekas gudang kuwi, gudeg kuwi. Ngawur, kopiah mahal iki adem, Bos, karena iki enek pori-porine. Materi apa Pak Dik sesuk kira-kira kanggo ngisi khutbah Jumat materine ya iki. Dudohno diweden-wedeni, Bos. Aja diweden-wedeni, Bos. Nak pas poso-posoke diweden-wedeni. Nah iki ya tentang sedekah ya, Bos. Komentator diwaca Koirul iki lho lagi komen lho iki 1000 gas moneng. Ala wegah. Penasaran tabuhan beduk Pak Dik. Pak Dik seumpami kula mampir rombongan 4 bis angsal mboten Pak Dik. Tapi empun bontot maem kiambak monggo. Wis to, Bos, monggo arek apa to? Arep mijeti aku ya ketoke. Oke dah nak dipijeti. Mano dari kuku pol blekok ya pol. Loh, SKC Cinta Damai Sherlock ya i. Nak kurdi Bonsari, Sherlock Bonsari. Tak kunjungi. Kena kopi cilik aku rodok pahit-pahit, kental kita ngobrol sedelet. Wis aku tak budal dhewe. Ngono lho. Manuk kuku pol, blekok ya pol. Ki pol apa ki gaspol rempol. Lho Mat awake dhewe Bonsari ya Mat metu bantengan iya toh. Lah yo kono budan iku tapi sepil gravity kalau SKC Ciluka. Wis kabeh saiki Bos wis. Ala lemah gak Jawa Mat kuwi kok. Ndi to sepil gravity. Iki gak Jawa Mat ya. SKC Cinta Damai ya, SKC Cinta Damai. Sepil dong dur lemari nur. Dur lemari ndok kuwi arep mbok ceplok apa piye to? Doni Prayudi lho. Misbah Cudin. Pak Dik hukume terus sedina siram banyu saember. Wis langsung. Awit kondas kok sikil. Kowe bodoh gak ngajeni wong arep njaluk sepura ning kowe. Dosamu kowe akeh. Kok malah turu sedina utuh kuwi lho. Hukume gantung langsung ngono lho. SKC Bojonegoro Kalisari nyimak oke, di-like sik ke takbir oke. Ya di-like sik. Yo graffiti kok ganti aku, Bos. Sing gambar, Bos. Aku yo wong seni, Bos. Ngono lho. Gambar wajah PI rong tak gedhekno iso kok. Bolongane gede-gede.
Lah gak duwe duit ki lho. Menjeluk sepura kok nganggo duit ki lho. Lha iki lho, SKC Cinta Damai. Kene tukang traktor blekok nyempar nyandung ning andingku, Bos. Oh, kono tukang traktor. Aja blekok. Manukku keder kuku. Traktor iku iya blekok biasa gitu. Alah, Abah, contoh khotbah. Alah ndelok buku ra ndelok buku lali te Bos aku. Ferry iki lho ngacengan iki ndi dalam komen lagi iki to. Ngono. Mas Dik komenku gak mbok waca, alah Mas Likit iki lho. Saulan poso raine sampean kok tambah glowing, Bos. Alah. Kowe ora ngerti sabune yo. Sabune wudu kok. Bar salat Id mancing. Alah bar salat Id kok mancing mingko sik wis sore, Bos. Nah, kok kene iki aku karo Mbak Rin biasane bar salat Id to. Masuk sungkem neng wong tuwek, nggone makku nongo. Nyekar, biasanya neng kene. Terus nyekar. Wes neng nongo, nyekar. Wes mulai mubeng ki desa iki cedak-cedak iki. Cedak-cedak tangga-tangga iki lho, Bos. Tangga-tangga mlaku-mlaku ngene lho. Babi sore wes karek dulur-dulur adoh sing teko ngono kuwi. Ya padhe sekeluarga dan tim tekek siap babi makur. Lho ngapucet ki asine darah kare 90 kok. Lah nek darah 90 wis tewas. Wis gruduan sarung lah nek Mas Mudik iki lah. AC gedhekno. Lah mancing jam pira? Penak mancing, arep mancing iki. Endi? Mas Nati pita Mas Nati lho. Tiben gawe isinan piye, Bos? Syaratnya ngemut kreweng. Kreweng sini dimut ngene terus ning kamera. Ngene. Pertama kan ngerekam konco musik tapi karo ngemut kreweng. Karo nyanyi no kuwi 18 menit. Wis gak isinan. Mas MS dosaku akeh alalah. Sebesar dosa kita masih besar ampunan Tuhan. Kalau kamu mau bertobat, loh, pasti gak tahu tumpuk. Lah tumpuk gak di lab toh. Wong kok Dewi Lukman lho. Dimas Jamalul Lail official. Oke. Mega CS-nya Jamal nih, Bos, senggol dong. Oke, Dimas Jamalul Lail. Oke, baik. Sesuk khotbah temanya apa, Bos? Tentang sedekah. Kok iso ngemut kreweng ana-anae jenengan. Oh, alah, kuwi tes memang ngono jaman biyen wong nak pengen pinter apa kemut kreweng tapi ning isor mbayang. Wis seprapat jam. Hati-hati jelungup. Ompong kuwi mergo nggelit, ngletak kreweng, gak Bos ditutuk gong, Bos. Oh, ngrasani itu tidak termasuk dosa. Apa mbelur sedina wae ya, Bos, lebaran di perantauan dan terasa jauh dari kampung halaman. Belor sungkem Bu Rin ampun digawe nangis meleh nggih Pak Dik. Nangis, Bos, digawe nangis harus menunjukkan bahwa kita itu tulus. Untuk sepil sekitar di sebelah kiri saya ada pemain sepak bola dari Real Madrid namanya siapa jenenge Muhammad Toirin. Dan di sebelahnya lagi juga ada Dukawan, gundul tapi menawan. Dan yang paling pojok adalah Surahmat, adalah salah satu bek kanan dari tim Sukar Bangun Pagi. Oke, masuk. Oke. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, lotien sungkem neng mbasum opo yo ngambung pipi kiri kanan ta ora. Yo ora yo ngawur ae iki yo salaman tok. Yo sepura ngono tok. Cukup, Bos. Yang penting atine, Bos, ngono kuwi. Nah karo Soe Partikah yo jelas to, Soe Partikah kuwi pendekar sing nuruno ilmu kejawen kok. Ping dhewe men to iki. Lek ngemut driji mosok gak oleh, Bos. Lah gak ngemut driji ki zaman SD, Bos.
gak iso tuku permen. Sesuk temane khotbah adalah tentang penyebab kebenet. Lala kebenet ini serana sebab akibat. SKC bertanya, bos esok bar sholat id langsung budal traktor, hukumnya piye bos? Hukumnya langsung pancung. Gepui wong sak RT lho, karena wong arep njaluk sepuro ning kowe sing menurut dhek duwe salah ning kowe gak enek lho. Kuwi dosa gede termasuk dosa besar. Oh, gak enek takbir keliling scroll. Live iki ngarep-ngarep bos. Fanya Pak Dikulot mana suaranya? Dimas Jamalul Lailin dewe. Yang Jakarta digoleki dirantai iki, Dimas iki. Dim. SKC 5 dimensi siap. Sketch family. Tukang Hasan Husain. Basalat id jaluk sepuro ismi pora Pak Di. Lah omahe adoh kok. Lah nek kaya aku malam takbir ijik nggarap roti ki bos hukume piye? Hukume sunah bos. Nggarap roti pesenan lho. Lho tak umbare piye to Mas Nat? Masuk Dimas wis tak rantai, arep dirantai ya. Dirantai. SKT sing nyeluk ning ngarep kantor desa Kenongerjo hadir. Ferry. Ngidul ki lho. Ferry, masa nyeluk kae? Oh iya ngidul karo bojomu. Oh iya. Masa jenenge Jamal malu-maluin, Bos? Bos Riyaya njaluk ngapura ning YouTube dhisik. Alalah kono sing kudu njaluk ngapura. Wong anu ora dijelasno kok. Lah aku piye iki Celia Ayu? Lah kowe piye Pusabek? Ping 3. Ya. Getune manggone ning nguri, Bos. Umbar wae Mas mengko lak meneng dhewe. Apa to? Bar salat id teko omah langsung tumpuk hukumnya apa, Bos? Hukume wajib. Tapi aku sesuk si pagi niku pripun, Bos? Kowe iki nek ditepanggonmu nang ndi to? Ya Pak Dik karo bojoku ki mau. Oh, siap-siap. Ferry Irawan. Lah ra diwaca Naufal Hilmi iki lho. Gak sabar nunggu rong minggu, Bos. Alalah. Mas Nat masuk tadi omong karo sapa to? Mas Nat iku lho jari diumbar. Endi to komenmu endi to Mas Natalino diumbar bae. Ya kan LC melu Riyaya. Yo melu Bos dia punya keluarga kok dhewe iki. Masa Riyaya nyanyi wayahe ngene kok. Ya Nabi alamalana ya Rasul salam. Ora oleh. Yo hargai Bos setahun sekali Bos. Dimas oh Dimas to. Anten pawakan kebenet oke. Antene pawakan kebenet. LC melu Riyaya ora Bos. Wis tak waca iki. Iki. Nak derkuku Doro Rejuno kentalan Bos. Tenan ora. Wahyu Kenari aku ngene Mbah Salam kowe gak metu piye to karmu iki? DM, ayo Sherlock. Derkuku kentalane jere. Sitok ora roh aku. Ono enek kutut lho. Enek kutut lho. Engko nggugah sahur. Lah sing poso sapa to kok sahur sepuh apa piye to? Kok sing nggugah sahur e? Pak Dik tanggoku bojone mudik, jare pengen tempuk sementara tak ganti aku hukume piye? Hukume langsung setrum, nggo 2-2-0. Ngono lho. Bertakbir ketok bagus kowe. Aku ki asline bagus, Bos. Aku iki karek ndelok nek wong ndelok aku ki dengan hati sing lembut. Oh, bersinar wajahku wajah iya lilati fatra samawati wal ardo lho ana. Ndelok alise nanggal sepisan. Beringo sing jagang Vespa.
irunge mancung. Bangkane nawon kemit. Kupinge kuping lawa, kelet kene gedhoe. Gila apa bersinar iku ya. Sejak nganggo peci kloso mayit malah kebenet. Loh. Gak melok. Sesok pengenku prai Pak Dik, tapi ternyata bagian si pagi jaga. Itu kok komennya wakeh men toh. Jaga PLTU. Gak apa-apa ya. Oh, tugas negara PLTU Python bos. Pembangkit listrik tenaga uap. Iki ana pembangkit listrik tenaga untu tik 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 tik. Selamat lebaran kula cek keluarga siap. Fatma. Malam takbir neng anak saya bersemedi. Delok apa iki? Bisa unggah sor ora bos. Sing digugahi demit apa piye to wong wis bar posone. Bos aja mesam-mesem mari keduten. Sen utama. Salah 3 hadir Mbah Nur siap. Lek nduk awake dhewe sapa neh sing arep ngunggung lek dudu awake dhewe. Untune piye? Ya, pembangkit listrik tenaga untu ya iki. Sudah bakar bawal pora iki. Sesuk uga sahur pora, bos. Cok tenaga untu, iya tik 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 tik. Besok nyambi apa ya budal drop yo gak ngerti, bos. Nggone Mbah Sawal nyetan kae alas akeh derkukune. Oh, derkukune ngalas iki Mas. Ya. Komentar tadi waca Arifun saja lagi. Hukume gak salat Id karena nonton Lip SKC hukumnya apa Nur? Lah alah, wong wis ralep kok. Salat bos, setahun pisan bos, eling bos, setahun pisan bos. Aku saiki malih sip malam jaga PLTGU Muara Karang. PLTGU singkatan apa? Pembangkit listrik tenaga gas dan uap. Barusan konvoy bos aku delok ento. Didari. Yen PLTS apa Pak Dik pembangkit listrik tenaga surya. Tebal mina wa mintum Mas Nur. Sangar SKC geotermal Nur. Geotermal. PLTG. PLTG ya. Pembangkit listrik geotermal ya. TGP ya. GT ya. Hukume ngentekno jajane tangga piye Pak Dik? Hukume tembak di tempat. Oh. Ya batere dibagi to bos, sing kloter kedua kan enek biasane cah cilik-cilik grup iki. Lah nek wis bontekno karena lodong apa kon mulih nggo lodong apa piye to? Alah. PLTLC panek piye pembangkit listrik tenaga LC to. Pembangkit listrik gigi dan untu. Masuk kae. Piye kabarmu? Cacah gak apa-apa to? Geotermal panas bumi. Blok sungkem karo Mbasum ditunggu bos siap. Deliawi lagi. Metu kondi to. Bareng nguyuh piye to? Jam tangan mainan. Jam tangan mainan sampean gawe bos. Ngawur iki. Iki tenaga getar. Tenaga getar iki nek gak ngene gak muni iki, bos. Sengok sik. Oh, tak sengok tenan lho Del wing Del. Sengok sik. Oh, nek wayah ceramah ndelok konten nek SKC hukume piye? Oh, langsung. Golek nerapi ditaleni diarak mubeng desa. Wayang ngrungokno khotbah Jumat malah oh ngawur iki. Jam rolek kuwi Pak. Rolek bos Singapura bos. Biyoh pedet sitok iki. Gajah London. Bos Okta, mana? Bincang-bincang karo Buring Dik nang ngene, Dik. Halo. Aku kena macet takbiran ki. Kene iki nggon takbir, nggon namu kan ra enek.
Lho orang gitu. Emang awan turu kok. Urung, aku urung turu kok. Air putih, wajib. Tony gak mudik antara seneng lan sedih, seneng selama 8 tahun nikah. Alhamdulillah lebaran iki dikasih momongan umur lah 1 bulan. Sedih ora mudik, ora iso ketemu wong tua. Ya Allah ya Rob. Sabar Mas. Pelanggaran Pak. Niti Jayakul. Masuk tak komen. Neng wong takdir. Ngaji Ma'iyah. Itu masuk tak iki. Pelanggaran apa mandan diminta. Ora. Aku kena macet kuwi to. Setebos arepun saja. Putumu tak gawe wedan tikus hukumnya apa padi? Gak apa-apa, Bos. Karena rupane kok tikus kok. Oke masuk. Ultraman bagi-bagi 10.000 koin, pesan, kopiahmu. Oppo bekas ada jenang tunur. Kok ngawur